Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu nada hijaz ya, yang seperti itu. Ya, ming sing sederhana. Wa ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musal amr wa ma kunta minasy syahidin. Panjenengan diselingi tafsir iku mandan nunak-nunuk deloke goleti anu ora apal kecuali nek apal ya. Jadi Kanjeng Nabi bisa menceritakan sebegitu banyaknya padahal wa ma kunta lan ora ana sapa sira. Kisah tentang Nabi Musa sakmono akeh ceritane. Kanjeng Nabi waktu itu ya Muhammadu he Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bijani bil jabali ing dalem sisi gunung. Awil wadi atau mungkin iku jurang, awil makani atau panggonan. Ya, mulai sing anyar-anyar ku gabung. Kan ono belajar bersama sebelum ngaji tafsir jam 3 isih ora mak isih lah melu bae engko suwe mudeng ya. Jadi kalau bisa untuk yang pertama yang awal-awal itu diajari cara memberi makna, metode pemaknaan, cara pesantren utawi nganggo mim men cepet, ya aja ditulisi kabeh. Utawi iku kesuwen. Utawi mim tok singkatan dari mubtada. Iku nganggo kha singkatan dari khobar. Jim nang ngisor singkatan dari jamak pira. Jim nang dhuwur singkatan dari jawab mongko ya. Seperti itu singkatan-singkatan kalau bisa hafal. Nah, ora ya telat terus maknani nih. Terus lagi huruf-huruf yang memang perlu dihafalkan. Wawu maknane lan, au maknane atawa. Ala huruf jar maknane ing atase ngono lho. Di apal-apalke sing huruf-huruf ngono iku ya. Membantu banget. Wes. Jadi Kanjeng Nabi bisa menceritakan ya sebegitu detail bahkan katakanlah itu padahal waktu itu Kanjeng Nabi nggak ada di lokasi lah gampangan ya. Al-Gharbiyyi kang sebelah kulon awil makani moya atau panggonan Al-Gharbiyyi kang sebelah kulon min Musa sang Nabi Musa. Beliau ndak ada di situ. Hinal munajati ing dalem mangsane munajat bebisik karo Gusti Allah yaitu yang di Gunung Sinai itu loh. Kanjeng Nabi waktu itu tidak ada. Secara zahir jasad pun belum Kanjeng Nabi kan. Baru nurnya saja kan Kanjeng Nabi belum wujud. Wong Nabi Musa isih suwi mbok letih. Loh, sedurunge Kanjeng Nabi kan nabi terakhir Nabi Isa masih lama. Itu bisa menceritakan seperti ini detailnya. Iku membuktikan memang ini benar dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an iku dudu gaweane Kanjeng Nabi dudu ya. Jane kudune wong percaya lah wong anu gena-gena critane wae Kanjeng Nabi ra menangi ya. Sopo ngerti iku anu fiktif ngarang-ngarang tok malah diarani ngarang bukan ya. Kalau umpama pun ngarang ya kudune kan Kanjeng Nabi paling enggak bisa menulis lah bisa baca kan mending ndak kok. Kanjeng Nabi baca tulisan nggak bisa, menulis juga nggak bisa. Kok bisa menceritakan yang seperti ini, ya? Kan aneh. Ya memang orang sekang Kanjeng Nabi dewe tapi sekang Gusti Allah. Il qadaina. Jadi waktu Kanjeng Nabi Musa iku munajat marang Gusti Allah, Kanjeng Nabi ora nang kono padahal. Il qadaina ing dalem mangsane paring wahyu sapa ingsun Gusti Allah. Qadaina maknane auhaina. Tegese paring wahyu sapa ingsun Gusti Allah lho ila Musa maring Nabi Musa al amra ing perkara birrisalati kelawan risalah sudah bahasa Indonesia ila fir'auna maring Fir'aun wa qaumihi lan qaumi Fir'aun. Iku kon
apa jenenge ngajak maring Islam. Sing akhire Kanjeng Nabi Musa njaluk maring Gusti Allah nyuwun mohon maring Gusti Allah kon dadekke dulur lanang yaiku Harun kon dadi utusan sisa. Karena huwa afsahu minni lisanan. Beliau Nabi Harun lebih fasih dalam berucap dibandingkan saya. Ya. Wa ma kunta lan ya ora ana sapa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku minasyahidina termasuk sing hadir kabeh. Ya. Sing hadir ana waktu itu ndak. Ya. Dan upamane sing nyeritake upamane ya asistene Nabi Musa upamane atau orang-orang yang bersama Firaun ya patut ngerti karena memang ada di situ upamane. Atau orang-orang yang memang hadir di situlah gampangannya. Tapi wong ora e. Nah ya umpamane kejadian apa? Sampai Nabi Musa membunuh orang Kipti itu kok bisa menceritakan sedetail itu loh. Kalau yang menceritakan itu orang-orang Kipti sendiri mungkin pantas lah. Ini Kanjeng Nabi menangi orang, zamannya orang, hadir juga tidak. Tidak melihat secara langsung kejadiannya juga tidak. Lah kok bisa nyeritake ku hebate. Ya hebate apa? Kena Gusti Allah. Lidzalika maring mengkono-mengkono ar-risalah. Sing akhire fata'lamuhu mongko ngerti sira Kanjeng Nabi maksude. Hu ing zalika yaiku risalah mau. Yaiku Kanjeng Nabi Musa ngajak maring Firaun supaya mlebu Islam. Fatuh biru mongko ngabarake sira bihi kelawan zalika. Walakin nalan tetapine ingsun iku ansya'na nyukulake sapa ingsun kurunan ing pira-pira kurun. Maknane kurun umaman tegese pira-pira umat. Ya. Tapi kan setelah itu ya berganti umat. Itu sudah ya sejak awal Allah mengadakan namanya kehidupan sekaligus juga nantinya akan mengadakan namanya apa? Kematian. Terus ngono iku. Sampeyan yakin arep mati, Mbok? Bingung kok. Sampeyan yakin arep mati, Mbok? Ada yang enggak yakin mau meninggal? Ih, anyar meneh. Baru ya? Itu yang hijau itu ya namanya Wawan. Wafa asli dari maut. Mautnya sebelah. Oh, dekatnya Jabal Nur. Ya, pokoknya kono lah. Langsung nang karo dolan kan dadi padha ngerti. Iya aku dikaca nang Jabal Nur pas umpamane sampean kencoten mampir bae. Ya. Wafa. Dijapri dhisik. Omahmu nang sebelah ndi sih? Ki nang kene persis e. Oh iya, anu Sherlock. Nek bisa sing di Sherlock bagian dapur. Ngono. Lah ngarep njaluk madang di Sherlock bagian ngarepan ya ora suket. Emang kita kambing kan mestine kan dapur ditiliki oh ana sego. Oh ana lawe barang. Lah iku Sherlock bisa mampir. Ya. Jadi betah-betah ya, sing penting betah di situ. Ada lagi yang baru? Wis ya. Iki selawas iki mbok yo lajen ya. Alhamdulillah banget deneng nyong kaya kesedot nang kowe deneng. Lah aku maune swidak 5 saiki gari 55 berarti nang kowe kayane iku. Nah aku swidak 5 kan dadi 55 berarti kan dilongi nang kowe 10 ya. 10 kilo dewek patutan yang deneng geri ya. Ya ora, ya alhamdulillah ya. Dan kesehatan iku apa? Perkara sing mahal harganya teman yakin. Ya. Pokoknya sing sampean sing mondok ya hati-hati wong nang pondok kena ya bersahabat dengan lantai, orang nganggo kasur. Nek cara kesehatan kan tidur itu harusnya dengan alas yang berapa meter. Aku tahu ditidok gara-gara saya kena bronkitis dulu ya. Terus saya di klinik itu orang klinik apa bener ya? Santa Maria mau ngene wong Kristen. Santa Maria saya ke situ ya karena yang terdekat ya saya ke situ berobat. Mas kalau tidur itu harus beralaskan yang sepirang meter kan. Pak kami kan di pesantren Pak, di pesantren nggak ada kasur. Ya pakai sajadah sarung di latane kok ya sampean apa rata turu. Ya turu kan lah ya adanya kayak gitu. Ya yang penting
ya diimbangilah ya, diimbangi. Kesehatan kan bisa dijaga juga dengan kalau kita kuat ya, kuat itu insya Allah tidak masalah. Umpama langsung tidur dengan lantai langsung pun kayaknya nggak masalah kalau sehat tuh, benar-benar sehat. Kadang kita terpengaruh karena memang kesehatannya nggak baik waktu kita tidur di lantai langsung ya. Wis dibetah-betah disit lah ya. Jadi Gusti Allah milih ke sampean nang pesantren itu pilihan yang terbaik. Kenapa? Karena kalau kita lihat di luar sana nyuwun sewu. Nek nang pesantren kan jungkung kitab ngaji, kon jungkung zikiran. Nek nang omah kan jungkung kotak ngene iki. Sampeyan delok fotone jeret jamaah apa? Jamaah ngene deret ana wifi. Rame banget. Jamaah kono tekan ono pol ono kabeh. Ya. Mulane kiamate mandan tertunda mergo apa? Sampeyan isih ana nang bocah apa? Sampeyan isih nang pondok isih padha gelem zikiran. Selama dunia ini masih untuk berzikir insyaallah kiamat ditunda. Ditunda maksudnya ya wis iya tapi kaya-kaya didawake ngono masane. Kaya-kaya didawake. Sebenarnya sih sudah pasti kapan kiamatnya. Ya makanya dirahasiakan ya. Yes. Jadi selama ada kehidupan pasti nanti ada kematian, ganti lagi umat lagi, ganti lagi umat lagi. Karena begitu lamanya ya, mimba di Musa saking sakwise Nabi Musa fatatawala mongko dawa alaihim ing atase kurun apa al umuru pira-pira umur nang kene akmar maknane si aitolat tegese suwe apa akmaruhum pira-pira umure kurun ya. Setelah ditimbulkan umat lagi dimunculkan umat lagi sebagai pengganti-penggantinya dan masanya juga lama-lama akhirnya fanasu nasia nasu bukan nasia nasiu bukan rodia apa radio bukan rodu nasia nasu mongko padha kelalen sapa kurun alau huda ing pira-pira janji. Sudah ada perjanjian sebenarnya ya. Manusia diciptakan sudah dari awal sudah ada perjanjian arep ngakui Gusti Allah sebagai Tuhan yang berhak untuk disembah. Tapi nyatanya karena begitu lamanya akhirnya kelalen karo janji iku. Wandarosat lan wis kebusek banget suwine ngasih apa ulumu pira-pira ilmu sing wis mlebu nang ati ngasih padha kebusek. Wangkata alan terputus kapegot apa al wahyu fajina mongko nekake sapa ingsun Gusti Allah lama apalagi masa apa istilahnya Nabi Musa sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan masa apa vakumnya utusan lama itu ya akhirnya perlu didatangkan lagi utusan akhirnya Gusti Allah ngutus Kanjeng Nabi bika kelawan sira rasulan bika kelawan sira kelawan wis rasa dimaknani wis hafal ngono rasulan hale dadi utusan ya. Lan akhirnya Kanjeng Nabi kon menceritakan tentang berita Nabi Musa, kisah-kisah Nabi Musa wa auhaina lan paring wahyu sapa ingsun Gusti Allah ilaika maring sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khabar Musa ing beritane Nabi Musa ya wa ghairihi lan khabare liyane Nabi Musa asline ngono lan liyane Nabi Musa wa khabara ghairihi. Gusti Nabi diceritani orang mung kisah Nabi Musa, Nabi Daud ono. Ya. Sampeyan wingi kan wis ngerti Nabi Daud iku bapake sapa Jajal? Kelalen. Nabi siapa? Hah? Nabi Muhammad Nabi Sulaiman bener? Loh, bener apa ora? Nabi siapa? Ya. Nek bapak Nabi Yusuf siapa? Ayo, siapa? Mbok Nabi Daud. Nah kok malah Nabi Sulaiman Nabi Yakub. Mbok iya, sing kewalik. Mbok iya Nabi Daud sing iku Nabi Yusuf apa Nabi Yakub? Barang-barang kelalen iki. Ya. Nabi Daud iku sing bapake Nabi
Mbok iya bener. Ya. Sapa-sapa iki sing cah sekolah anyar kan ngerti biasane malah suwi kelawe. Nabi Yakub bapake Nabi Yusuf. Heeh, ya wis lah ngalahi lah. Yo anu rapati apalan. Ya. Kena ya biasa kita kan paling gampang mengkambing hitamkan iblis ya. Lah iya salahke iblis bae. Lah iya. Nabi Yakub jadi putrane jeneng Nabi Yusuf. Lah Nabi Dawud sing abahe Nabi Sulaiman bener ya. Wis sepakat to. Kok awas nyong kelompon. Ya, aku ora apalan. Aku padha karo masalah dalan iku ora pati apalan ya. Bahkan menuju rumah sendiri bae kelabasan. Nah, ngene mertuane iso kelabasan iku apa ono? Lah mung ngene mertuane dhek iso kelabasan apa ono jajal. Ora wong aneh. Ya ora aneh wong tetep wong. Wong ya kadang mengalami sing lucu-lucu ngono iku, ya. Nyatane masang kacamata nang kene digoleki bek-bekan, ya. Ket tukang-tukang ana pulpen nang kene ben goleki. Geh, aku ket mung goleki pulpen jene nang ndi ngerti umur nggo nulis ge ukurane pirang meter-meter nang kene sempet. Ya, bisa-bisane ditakokke, ya. Lah kalian tahu air mata, Mbok? Air mata yang dikeluarkan oleh penduduk bumi ini kalau dibandingkan air mata yang pernah dikeluarkan oleh Nabi Daud itu masih lebih banyakkan air mata yang dikeluarkan oleh Nabi Daud karena apa? Beliau menangis maring Gusti Allah lho. Ora menangis mergo apa jenenge utange ditagih rau ndak ya. Beliau itu menangis karena begitu seringnya menangis cara diukur akeh air mata yang dikeluarkan oleh beliau dengan yang dikeluarkan oleh penduduk bumi ini masih banyak yang dikeluarkan oleh Nabi Daud ya, termasuk sing dihitung barang penduduk bumi Sincan Bok kan apa ngerti Sincan Bok nangis ya. Nah itu masih lebih banyak kan Nabi Daud, tapi dibandingkan lagi dengan air mata yang dikeluarkan oleh Nabi Adam, umpama air mata yang dikeluarkan oleh Nabi Daud dikumpulkan dengan air mata yang dikeluarkan oleh penduduk bumi itu masih lebih banyak kan air mata yang dikeluarkan oleh Nabi Adam selama 300 tahun. Kenapa? Karena beliau diturunkan ke bumi sampai beliau tidak berani melihat ke atas karena begitu malunya dengan Allah, terus menangis terus. Delok wae nang sarai ya. Nang sarai tafsir Jalalain ono iku. Bayangkan. Ya. Bayangkan temenan. Nah, seperti itu kok bisa loh cerita-cerita iku ya. Padahal apa? Kanjeng Nabi ora tahu menangi, ora tahu njamani. Ya. Iku hebatnya Gusti Allah. Jadi wahyu-wahyu yang diberikan kepada baginda Nabi Muhammad SAW itu memang benar-benar dari Allah, orang ngarang orang. Wa ma kunta lan ora ana sira iku sawiyan wong sing mukim, berada di situ mukiman tegese mukim, bertempat tinggal maksudnya fi ahli Madyana ing dalam penduduk Madian. Ya, kecuali termasuk penduduknya ya mungkin pantas menceritakan tentang cerita-cerita Nabi Musa, patut ini ndak ya. Tatlu tur iku jadi khobar kedua dari kunta, wa ma kunta sawian wa ma kunta tatlu ngono cara di dhewe-dheweke. Tatlu tur iku macaake sira alaihim ing atase ahli Madyan ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Utawi lafal tatlu iku khobarun dadi khobar sanin kang kaping pindho. Eling nek ana khobare kana ta'addud berulang bete piye? Kelalen nggih. Wa akhbaru mafhum dawu wa akhbaru bitnani au bi aksara an wahidin namun bab mubtada khobar wa akhbaru bitnani au bi aksara an wahidin kaum syaratun syu'ara. Tetep nganggo bet iku. Ini kan khobar pertama sawian, ada khobar lagi berarti ta'addud namanya, berulang. Fata'rifu mongko ngerti sira qissatahum ing kisah ahli Madyan. Fatukhbiru mongko nyeritake sira biha kelawan qissatahum. Bihi kelawan qissatahum iki. Ya, walaupun beliau tidak zamani, beliau tidak mukim, tidak bertempat tinggal di situ. Orang menangi, orang macake ayat-ayat Gusti Allah. Tapi walakinna lan tetapi ini ingsun Gusti Allah iku kunna ana sapa ingsun Gusti Allah iku mursilina sing ngutus kabeh
laka maring sira. Tapi kan Kanjeng Nabi diutus nang kurun setelahnya. Iku kurun zamane Kanjeng Nabi Bani Israil pas zamane Kanjeng Nabi. Wa ilaika lan maring sira. Ya. Bi akhbaril mutaqaddimina kelawan pira-pira beritane wong-wong dhisik kabeh. Lah ya zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Isa kan ada semua tertuang di Al-Qur'an, kan lucu. Menangi ora, tahu ngerti ora. Secara fisik beliau belum diciptakan. Secara nur sudah. Tapi kan Allah memberikan cerita itu dituangkan lewat Al-Qur'an. Ngono. Ya. Luar biasa. Ya. Mulane wong kok gelem mempelajari Al-Qur'an temenan mesti tambah imane kuat. Ya. Wong kita terus dek berapati ya sregep ya. Intan biasa sedina pirang juz intan. Sedinane selain sing ngaji pirang juz. Ya lumayan lah ya ndeleng tok. Ndeleng Quran, kayak Quran. Ya, wis pira kayak sinang kana. Ya. Sampai diulang lagi wa ma kunta ya Allah. Biar jelas bahwa Al-Qur'an benar-benar sekang Gusti Allah masalah. Lan ora ana sapa sira iku bijani bituri ing dalem sandinge gunung. Gunung Sinai jenenge ya. Al-Jabal tegese gunung iku sing munajat Nabi Musa. Ya. Il nadaina ing dalem mangsane nimbali sapa ingsun. Maknane apa? Haina nadaina ing dalem mangsane nimbali sapa ingsun Musa ing Nabi Musa alaihissalam. Timbalane Gusti Allah bi an khudzil kitaba biquwwah. An maknane tegese an tafsiriyah jenenge ya. An tegese khudz ngalapo sira. An khudz tegese ngalapo sira alkitab ing kitab biquwatin kelan kuat. Artinya pegangin kitab ini dengan kuat. Aja ngasih dilepas. Jadikan pegangan kamu beserta umat kamu. Zaman Nabi Musa kan durung ana Al-Qur'an. Ya yang dipegang ya adalah kitab Taurat. Nek Kanjeng Nabi berarti khudzil kitab biquwwah upamane ya berarti Al-Qur'an. Ya sebagai umatnya kita juga harus berpegang teguh kepada Al-Qur'an. Yakin nek paham jeroane Al-Qur'an jadi nyenengi banget yakin. Nah aku seneng ngrungokke pengajian Gus Bah sing menguraikan tentang Al-Qur'an. Ya Allah, kepengine ra mandeg jane, ya. Tapi direla kencet dadi kepengin mandeg. Ya, ngrungokke pengajian Gus Bah. Enak banget, bisa. Ya karena memang benar-benar menguasai, ya. Ya, nyong kan belajar bareng karo sampean. Mulane nek ana salah sampean ngelingke aku ngono, ya. Nah, jadi Kanjeng Nabi waktu itu ndak ada di Gunung Sinai ketika Allah memerintahkan kepada Nabi Musa itu khudz alkitab biquwwah. Ambil kitab ini yaitu At-Taurat dengan sekuat tenaga. Artinya dipegangin secara hukum apa yang ada di dalamnya, terus ketentuan-ketentuan syariat-syariat yang dituntunkan dalam Taurat kon dicekeli temenan dilakoni. Ya Allah. Ya. Bisa diceritake ku wis kang ya genas kang Gusti Allah kelale. Walakin arsalna kalan tetapine ngutus sapa ingsun ka ing sira rahmatan halid dadi rahmat kawelasan. Mirrabbika saking pangeranira litunzira supaya aweh peringatan atau meden-medeni sira kauman ing kaum. Karena umat-umat setelah Nabi Musa kesinilah gampangannya kan ora ngerti agar cerita itu bisa disampaikan dan akibat umat-umat yang menentang kepada nabinya itu seperti apa biar tahu loh. Ya, terus mulanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai rahmatan ya supaya apa bisa ngewahi kabar tentang cerita yang ada di yang terjadi pada zaman Nabi Musa iku. Qauman ing kaum ma atahum kang ora nekani hum ing kaum apa sapa min nadhirin sing aweh peringatan. Mine zaida wa zida fi nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamali baghin min mafar iku selamanya ngono iku. Kauman ing kaum ma atahum kang ora nekani ing kaum sapa ya
Dadi fa'ile atahum. Sapa min nadhirin wong sing aweh peringatan min qablika saking sadurungira. Kan vakume suwe lho sama Nabi Musa tekan Kanjeng Nabi ku suwe. Jadi tidak ada nazir, tidak ada orang-orang atau utusan yang memberi peringatan kepada mereka itu. Sapa maksude kauman min qablikiku wahum utawi kaum iku ahlu Makkah ta penduduk Mekah. Penduduk Mekah sedurunge Kanjeng Nabi diutus iku vakume suwe ra tau ana utusan, ra tau ana sing aweh peringatan, sing meden-medeni atau mengenalkan Allah, ndak ada sama sekali. Ya. Ndak ada sama sekali penduduk Mekah itu. Mulane kan wis genah arep rusak wis arep hancur temenanan terus Kanjeng Nabi ditekake kon dadi utusan nang kono. Ya akhirnya kan mending, bahkan sampai gampangane tadinya Ka'bah dikuasai oleh orang-orang kafir, orang-orang musyrik, Ka'bah ditempati berhala-berhala sebagai Tuhan sesembahan mereka, sing akhirnya bisa digulingkan kabeh, sing akhirnya Ka'bah iku terus dadi Baitullah sing nggo tawaf kae. Ya. Jan maune wis ngasih dikuasai wong kafir bener sampai jerone iku isine ming berhala-berhala iku. Ya. Berhala ana Hubal, Lata, Uzza, Manat iku. Ya. Akhirnya Kanjeng Nabi diutus. Wong wis arep rusak sih. Ya, tapi kan wis genah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan terakhir. Umpama hancur ini di belakang hari, umat-umat wis padha kacau saiki kan. Lah ya ana anak nyembelih bapake. Apa rauman korban ya? Kenapa kok terus bapake sing disembelih ya? Iku kan ana wingi. Ya Allah Gusti. Ana meneh bocah kuliah njaluk motor. Saweden iku njaluk motor nang biyunge. Nang biyunge ra dituruti ibune dianiaya. Ayo, mbok ora genah banget mbok apa ora genah ngono iku, ya. Ora genah banget saiki. Ya. Lah iya saiki ya Allah Gusti. Ana anake ditrindesna sepur nang bapake iku. Anak kok ditrindesna sepur sikile. Ya Allah Gusti. Sampe ra ndelok nang TV sih. Ya, jadi berita iku nang TV. Kayane ora nglumbu lah, masa berita nang TV nglumbu. Ya. Kecuali sampean ujug-ujug ngomong ge, aku weruh mau gajah numpak picilik. Ya. Yang lumbu kena picilik tembe kepitik wis hancur kok jere gajah numpak picilik yang lumbu. Ya. Lah iya umpamane ana Mike Tyson ya, Mike Tyson dijotos nang zaman jere terus ambruk ya wong padha ngomong mimpi kali ye mesti ngono. Lah yang Mike Tyson si leher beton kok jere ditinju nang sapa zaman ambruk ya ora dadi lah mung ditinju nang petinju kelas dunia be ora rubuh ya. Sapa ngerti nganggo lha ora usah ngono lah. Zahiran ora bisa rubuh lah ngono bae. Ya. La'allahum menawa ahlu Makkah atau miki kauman iku yatadzakkaruna padha nampa pitutur sapa ahlu Makkah atau kauman yata'izuna tegese padha ngalapi tutur sapa kauman. Terus Kanjeng Nabi diutus karena begitu lamanya ndak ada utusan, umat sudah semakin hancur, semakin rusak ya. Tekani Rasul rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing mestine ya nek Kanjeng Nabi sing iku kudune jane padha bisa ngalapi tutur ya. Nek sing gelem ngalap pancen ya, nek sing ora ya anu angel kabeh ya. Jam piro? Ya. Wis ya nang kene ya nang mandeg iki wae. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Walaula antusibahum diparil lamun ora angele maknane nek laula iku diparil lamun ora utawi alon diparil lamun ora utawi
yen to ngenani ya hum ing kauman atau ahlu Makkah apa musibatun siksaan musibah uqubatun tegese siksaan bima sebab barang atau perkara perilaku polah-polah qaddamat kang disii apa aidihim pira-pira tangane kauman. Kenapa pakainya aidi? Karena anggota tubuh kita yang paling banyak melakukan aktivitas, apakah itu aktivitas baik atau yang buruk, itu lebih cenderung banyak tangan dibanding yang lain. Ya, hitung baik ngono ora percaya, mulai diwakili. Jadi ki aidihim iku pamane diomongke aidihim kok berarti oh pas aku njejeg ora dihitung ya aduh pada baik. Sampai jotos batire karo njejeg batire pada be ono hitungane iki kan diwakili. Karena apa? Anggota tubuh manusia yang paling banyak melakukan aktivitas itu tangan. Mulai sing diomongke tangan ngono. Ya, ora terus ya padha karo kok Rosidan raine tembe keton. Apa sing jenenge Rosidan rai-rai tok? Lho, sing jenenge Rosidan iku rai-rai tok. Kok ora sekujur tubuh ya Rosidan, tapi kenapa? Karena orang lebih mudah untuk mengenali seseorang itu dengan melihat wajah. Apa sampe nek weruh dengkule Rosidan kok Rosidan kita. Kena dengkule anu gudeg tok umpama kan enggak, ya. Lah iya kan bukan karena itunya, ya, tapi wajah. Iki perwakilan maksudnya mbok sampean lugu banget. Oh berarti nek upamane sikil nggo apa nggo nendang iku ora dihitung. Ndak, ya. Umpama saja ya tidak ada gampangane hukuman atau apa jenis musibah sebab apa yang sudah mereka lakukan bayane perilaku mereka itu minal kufri nyatane kekufuran wa ghairihi lan yana kufur fayaqulu umpama saja mereka ndak melakukan kekufuran sing terus akhir berakibat oleh siksaan fayaqulu mesti mongko padha ngucap sapa kaum robbana du pangeran kita laula arsalta mbok nggih ngirim panjenengan halla arsalta maknane laula ing padha karo halla mbok nggih ngirim panjenengan ilaina datang kita rasulan ing utusan gayane ngono ya umpama saja tapi ndak mungkin karena laula imtinaiyah ya fanat tabi'a mongko dadi sebabe kenapa kok mongko dadi sebabe diarani fa sababiyah mergo tumiba sawuse lafal laula atau halamikilah katakanlah seperti itu murwan hawad wasal wa'rid lihaddihi miwa'rid ya lihaddihi miwa'rid iku takrid fanat tabi'a mongko dadi sebabe anut kita ayatika ing pira-pira ayat panjenengan al mursala kang dikirimake ya biha apa biha ayatika al mursala kang dikirim atau apa dikirimkan ya al mursala ayatika berarti ayat-ayat artinya al mursala bisa juga ing tegese ing wong kang diutus biha kelawan gawa ayatik al mursala ing wong kang diutus biha kelawan gawa ayatik al mursala ing wong kang den utus biha kelawan gawa ayatik wa nakuna lan ana sapa kita iku minal mukminina termasuk wong sing iman kabeh seumpama saja tapi kenyataannya tidak mereka akhirnya kan oleh siksaan karena memang mereka gayane ta yen njaluk ditekake utusan sing kon nggawa ayat-ayat Gusti Allah ya sing jere arep iman ora nyatane ya wa jawabu laula utawi jawab laula iku mahdzufun den buang engko nek diketoke unine piye la ajalnahum bil uqubati engko nek diketoke ngono wa ma utawi lafal ba'da kang tetep ing dalem sause laula iku tarkibe mubtadaun dadi mubtada ya wal makna utawi maknane ngene pengertiane jane ngene secara singkatnya laulal isobatu diparing lamun ora ana dikenai musibah isobah iku dikenai musibah al musabbabu kang disebabake anha saking isobah apa qauluhum
al musabbabu kang den sebabake anha sanging isobah apa qaluhum. Artinya akibat atau siksaan tadi diturunkan oleh Allah, ditimpakan kepada mereka disebabkan ucapan mereka. Apa qaluhum, ucapane kauman atau ahli Mekah. Ya. Atau ngene, au laula qauluhum diparil lamun ora ana utawi ucapane ahlu Mekah al musabbabu kang den sebabake, ya, al musabbabu kang den sebabake apa anha isobah. Jawabe piye? Ai la ajalnahum mongko yakti nyepetake, lame lam linasil yamin, la ajalnahum mongko yakti nyepetake sapa ingsun, mongko yakti nyepetake sapa ingsun hum ing ahli Mekah bil uqubati kelawan siksa. Ya, umpama saja tidak ada sebab ucapan yang mereka lontarkan, yaitu gayane njaluk dikirimi utusan Arab, anut Arab, iman, tapi kenyataannya mereka malah menganggap mereka pensihir lah, menganggap mereka penipu lah, ayat yang dibawa dianggap sebagai buatan sendirilah, ya. Wa lama arsalnaka, lama mim apa lame perkara la ajalna iku, walama arsalnaka lan yakti ora mane manafi, lan yakti ora ngirim sapa ingsun atau ngutus sapa ingsun ka ing sira ilaihim maring ahlu Mekah rasulan ing utusan, ya, rasulan ing utusan. Artinya umpamane wae, tapi kan kenyataannya mereka meminta didatangkan utusan temenan ditekake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kenyataannya mereka malah menganggap bahwa Kanjeng Nabi itu nipu lah, pensihir lah dan lain sebagainya, sehingga akhirnya mereka berhak untuk mendapatkan siksaan Allah. Wis dituruti wis, tapi kenyataannya malah nganggep iku apa jenenge kebohongan lah, diarani kebohongan. Kanjeng Nabi Muhammad terus Kanjeng Nabi Musa itu kabeh dianggap pensihir itu, ya. Jadi akhirnya mereka benar berhak untuk mendapatkan siksa. Mulai temenan oleh siksa temenan akhirnya, ya. Falamma ja'ahum wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an